mekayane enak ngaroke. Wong ngaroke pada sugih-sugih. Wah. Iya. Waduh, kira. Waduh. Wow. Kang Boleng. Boleng. Apa kan? Ari ngomong hati-hati. Boleng. Iya. Nafsu sing tenggok Juna. Nafsu ndak kadang adu jagoe. Oh. Paingan tak ulat-ulati entuk jagate. Allah. Tak ulati ning sewu buat ngempul karo tukang nyaponi duit. Oh, dipelintir. Sampai tak yaki langka. Dipelintir tangannya. Tak ulati maning ning prapatan Cikugur ning Lebatu Buk ngono ku langka. Tak sawang-sawang kaduan engkrak karo pemuda sing dikenal. Lah, Wis bre maning laki sira. lah. Apa itu? Cara dewek man lagi nafsu huhu. Oh, semburu kuno Bu. Ah, Semburu. cemburu konon. Iya. Oh, ana cemburune keding. Mau siapa mau kah? Lah. Juna, weruh kene. Lah. Allah, sudah. Ampun ya. Puas dicolok matane. Ada kira. Kok kena aja ngadu jago bae. Iya. Apa sih Kang? Juna lagi nafsu. Weruh kitega. Balik ning rumah boro-boro ana banyu putih. Hah? Boro-boro ana banyu termos. Boro-boro banyu manis. Bating lakal-lakacan. Lah mauku. Aduh Juna, Iya. ini sing beli ngendes. Aduh, ngene sampean ku. Jari dia tangan ngendes. Konon ya. Gobinda. Waduh, kopi. Sahrul Khan. Untuk Kedelengan. Awak mah kayak bintang film India. Gede dhuwur, empang, seterak. Iya nih. Pikirannya masa tumak. Indane Juna ari Gopinda apa kunku bintang film sing endi kunku? India. Sing cigaruga. Tiga rugak. India kono. Sekudua sampean ku ya. Kita wong wadon sing nafsu, sing mengkel. Lah. Kari-kari Dika sing mengkel, Rika sing sewot. Belong beruk. Cak. Tangane aja mene-mene. Nyolok Wis aja. bengi jagat iki nih. Iya. Mata kotorane biawas ngadu ayam iki. Ampun. Ayam basing diadu. Maning-maning. Motor yang koper bedadu. Ayam dari sewiwine sing keper Kang. Nang balas diadu nih kalah bae. Belong sumalolong akeh pene. Si bener gadaweng ari ngomong ku sing bener coba sing anggo aturan. Bakal belong belong, bakal emas ya emas, bakal ayaa, aja si malolong segala macem. Coba apa sih Ra? Angkoe priwe? Jadi pegel, gulat-gulati daweng konon. Waduh, ning omah langka daweng. Langka bedang putih. Main duit beli ning daweng. Sampeane main pekaya beli ning daweng. Nyukupi beli ning daweng. Dibalaken iki. Kangen ya. Oh ya beli kangen maning. Wis 3 wulan ora kembul-kembul. Ya beli kieng. Pengen ngusel bae ning eleke ngayam, sampean maning brutu ning ayam. Beli mikiri sing dadi wong wadon. Nyandang pengen bagus kayak tangga batur. Sampean ku ngerti ya? Kudu nyukupi ning daweng Kang. Telengen tangga batur. Mobil jlogrong. Omahe gedong, sawahe ambak, pengen mangan apa keturutan, pengen nyandang apa keturutan, barang sampean ning daweng idi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Makanya ngadu jago bae. Lagi sandingan wingi 50.000 masih beli. 50.000. Iya masih beli. Wingi ku. Iya bukan masih gamene. Hari gini 50.000. Bawang bae 20.000. 500.000 ku nganoli 2 ler Kang. 50.000 dadi apa? Itu lu nafsu bae temen sih.
Wis, bakal karo wong lanang beli kena nafsu. ora baik kita mah. Ora nafsu soten bakal sampeyan nyukupi, bakal sampeyan sugi dunya. Pengen gelang kalung dicukupi, pengen nyandang bagus dicukupi. Ya kuwen ora bakal nafsu. Ari manusia urip alam dunia iku bokat durung tekang waktune. Bakal waktune wis enak manuk, kok gak enak dhewe. Kono. Ya iya tuh. Jadi sabar. Ah. Tangga sebelah tuku motor. Sabar daweng mah. Engko bokat be panen bisa tuku motor. Konon. Iya. Tangga gawe umah gedong. Sabar. Engko bokat panen bisa gawe umah gedong. Konon. Iya. Tangga kiwe mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi sampainya sabar. Bokat tas rendeng belong mati. Sengit kita. Loh, mati dia. Jadi gawenge segin arep yang keluar konon ana cita-cita. Bokat arep mendulem konon. Ngomongin hati-hati aja kayak konon si mati segala macem. Jadi sampai niku bakate daweng ning luar negeri arepan ngijini. Daweng kerjane ning dulem ngijini. Idi wong lanang pengecut temen sampean kudu wong wadon sing makaya. Idi tingeling belong sumalolong. Wis kita marep nglalu bae. Arep ndi tujuane sih? Arep nyupang. Oh. Nyupang. Nyupang kita mah. Isi iki uripe iki warna-warna bae. Nyupang segala. Wong nyupang gampang. Gampang nang apa? Yo sembah. Belong long. Bro, tangga. De mobil kah? Paham, beru paham beru. Oli mujaan. Cuma ning arep gede-gede kabeh. Cang, pengen urip seneng sampean. Ya tapi jalannya aja nyupang. Kok kenapa maning long, belong Kang? Ya bukan nyambut gawe tani Kang kaji konon. Masa nyupang? Kon kerja ning Kang kaji. Ora bae, pegel. Pengene langsung enak ning dunya seneng uripe. Kita marep nyupang, arep nglalu bae, arep ngulati Gunung Srandil. Melu beli sampeane, nyetujui beli. Dipikir-pikir mah saya kepikir gini ya. Nah, pikiran. Ari bitak turuti. Ya tukar bae. Sampeane. Ari dituruti. Kones pengarepe priwe? Ya di bapak jare sirabe gawe kok. Tenang Kang. Jare wong nyupang ku ana wadalane. Iya. Tenang. Wadalane bapane sampean dingin. Siapa bapane? Pertama masukku sampean, bapane kanggo wadal pertama. Ake tanggal kidul ga. Juna ya berapa apa? Masa duyana dulang-dulang ega ning tangga batu rumah. Artinya pahit konon. Ya pertama mah bapane sampean dingin. Sebabnya masih anak kaitan darah. Kung masih anak kaitan keluarga. Kita wis rela apa jare sira tawen. Nah, bakal wis 3 tahun baru semane kita. No, konon. Del. Gedenan artinya. Ya wis. Del kan? Makate kapan? Salaman ke del. Del. Melo. Siap. Menti kono dalane. Ya lah kepani dalam mana kok? Juga Kang. Yuk, awas semana bakal balik maning. Ayo gage. Yo, dingin bahaya. Gaweng. Sampai katiwa asap pengen suku siraya. Tak turuti mangsa wurunga. Sing mantak kelurunagane sing ketempuan ragane sing ketempuan wadung parikedung tinemung guri langsama mamae salma sing ana ning Taiwan mamae sepi gimana mah
manah jalan kakulon Ciplendung jalan Cituri rasa edan rasanya norak lakon suka pae gantung diri suka pae gantung diri suka pae gantung diri Puspawati lagi bingung sing ora ketemu ning tungtung lagi keder ning pemikiran duweni hubungan kawan kakang kasar ananging Puspawati lagi duweni beban pikiran sing ora bisa dijelasin wis tunduk maning waktune Lui becik Nimas Ayu jelasakan kelawan Isun. Isun mawas diri kok. Sebenarnya Isun hubungan kelawan Nimas Ayu, Isun anggini perasaan minder. Nimas Ayu wong apa? Isun wong apa? Tapi terus terang Nimas Ayu Puspawati. Kaya singawit kenal pertama kelawan pribadimu. Isun wis angruwi. Yen pribadi beku seorang putri bangsawan. Mimi Sedangkan Aldo Isun serang Mama Diman mulane Nimas Ayu terangaken dan paparaken kelawan Kang Mas supaya aja di beban pikiran Nimas Ayu apa sih di persoalan. ampura Kang Mas dudu bae Puspawati nyinggung ning perasaane sampeyan tapi Puspawati dewek keder Aja keder-keder Nimas Ayu bakal sejening wanuja Kang Gentleman ana masalah di Mimi Aldo Mimi Aldo Mimi Aldo minakane sing randu dewe Lui becik Nimas Ayu terangaken sekalipun berat mudah-mudahan Isun bisa nerima apa anane. senajana sampean wong ora duwe jauh jabatane kelawan Puspawati tapi Puspawati ning sampean bener tulus demene Kang Mas ananging Puspawati lagi duweni pikiran pengen cerita karo sampean Puspawati semadi menang kare majikan tua ngajak Sokti gawe Nimas Ayu Puspawati berat anggone mautaraken isi hati Nimas Ayu kawan Kang Mas nggih kulane berat watir arep ang maparaken segala-galane watir Isun iki kecewa bener Nimas Ayu kula Kang Mas bagi Kang Mas Kasan ora bakal kecewa sekalipun Nimas Ayu pahit arep ngomong kelawan Isun sebab Isun wis menyadari segala-galane Isun wong apa Nimas Ayu wong apa jadi sampeyan siap lamun Puspawati bakal terus terang karo sampeyan Isun bakal siap Nimas Ayu Kang Mas Kasan sing sebenarnya Puspawati lagi duweni pikiran iku lakamaning lawas jalin hubungan kelawan sampeyan tapi ning saat sekian Puspawati berat Kang Mas terangaken bae Nimas Ayu supaya aja gawe ragu marang perasaan Isun aja gawe bimbang marang perasaan Isun apa sih di persoalan sing sebenarnya Puspawati kuis dilamar Kang Mas apa Puspawati ne wis ana sing lamar Nimas Ayu wis
dijodohaken. Wis dijodohaken ning Kanjeng Rama. Dijodohaken ning Sudarma wong tua Nimas Ayu. Bener. Alhamdulillah Nimas Ayu ya. Berarti Nimas Ayu ki wis oleh jodoh sing sejajar kelawan Nimas Ayu. Mungkin sing lamar Nimas iki wong bangsawan. Kok sampai ning ngucape alhamdulillah sih? Ya alhamdulillah. Berarti Nimas Ayu Puspawati wis laka beban pikiran unek-unek ning Kang Mas saiki. Tapi Puspawati ini berat karo sampean ki Kang Mas. Nimas Ayu inget jodoh manusia ning alam dunia iki ana sing ngatur Gusti Kang Maha Kuasa. Umpama Kang Mas ning dunia iki ora kelakon kelawan Nimas Ayu Puspawati, mungkin bakal kelakon ning alam kana. Dadi sampean ngiklasaken lamun Puspawati karo wong sejen. Sekalipun batin Kang Mas iki berat, tapi apa boleh buat? Kang Mas ora berdaya Nimas Ayu. Sekalipun uripe Kang Mas pengen pisan bebarengan kelawan Nimas Ayu, tapi Kang Mas sadar Nimas Ayu wong apa, Kang Mas wong apa. Ibaratnya langit kelawan bumi mengkonon Nimas Ayu. Ya sampun Kang Mas, lamun sampean terima atas penjelasannya Puspawati, kima Puspawati ya laka maning, ora bisa tepung dari sawiji karo sampean, ya Puspawati pengen ngupai kenang-kenangan. Tapi ingat Nimas Ayu, Kang Mas janji kelawan pribadimu. Sekalipun sekian Kang Mas ora kelakon kelawan Nimas Ayu Puspawati, tapi suatu saat pasti bakal kelakon Nimas Ayu. Tak tunggu Kang Mas kapan bae saatnya. Sok arep ngupai kenang-kenangan apa kelawan Kang Mas, buktiakan supaya Kang Mas percaya ya. Kenang-kenangannya laka maning lewat syair kelawan lagu, sekalian jalan-jalan ning desa Cigugur Kidul. Jaresi lagi ana rame-rame sekalian ngormati sing lagi duwe hajat. Kayak dene papai berian di bundai beriane kedik. Dihormati kabeh. Mama tuan rumah, mimi tuan rumah. Orang Kanggo ketinggalan maning ngormati kanggo papai Tino, ayai Salma sing duwe Taiwan. Orang ketinggalan maning ngormati kanggo ayai lah apa? Hapis tas apa kan nami miawi? Ayai Hapis, Bundai Lipi. Iya. Dihormati apa? Supaya Kang Mas teringat ing Nimas Ayu Puspawati ya. Kina kenang-kenangan aku Kang Mas mauku pengen lagu sing Sunda-Sunda bae. Bakal tek pai kenang-kenangan lewat syair kelawan lagu sing judulnya Runtah. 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 Hitung-hitung ngormati kanggo papa lan mamane Salma sing ning Taiwan ya. Iya ora ketinggalan maning. Bapane Tino ketik dihormati ya. Ya. Kang Erdi Bunaraya sing Spesial duwe kanggo Maluku. keluarga besar sing dihajat dihormati kabeh ya. Sekalian salam-salamnya sing ana ning kana-kana, ana Yayuleni sing paling eman, Ang Dedi Capang sing ana ning Taiwan, Kang Pardi minangka bos SP Berkas sing duwe wilayah Ciasem, Teteh Santine Kedik sing paling ayu dewe, ora ketinggalan Mimia Ival Mimia Suci sing paling setia, Banana Angel sayang, Omaya Dede Inces kayak dene Mimine Jiat. Kayak ngapa singaran lagu Runtah? Rongokaken ya Kang Mas. Kang Mas siap rongokaken ya. Ayo Am, musiknya jalan, salam-salam Megan jalan, khusus kanggo wong kene wong Cigugur KB. Ayo, Papai Tino, Iya. Papane Salma singaran ning Taiwan dihormati ya. Terutama mama tuan rumah, mimi tuan rumah Kang Mas. Salam-salamnya kanggo satu mana Kayak kon. rongokaken. Iya. Panona, panona alus diung alus, bibir alus, ditempo diharepi giramane mulut, ngahanjakan Kanggo Kang Kumis konten tuan rumah. Ngelakuan si kesenangan. Mamane Ivan, mamane Wisnu bos kasing sopre.
tuan rumah Papa Brian, Papa Brian, Mama Brian, Papa Brian, Papa Brian tuan rumah Papa Brian, tuan rumah Papa Brian, Mama Brian, tuan rumah Papa Brian. Kanggo Papa Brian, Mama Brian. Mama Salma, Mama Salma, Papa Salma Singarang Taiwan. Mama Salma, Mama Salma Singarang Taiwan. Mama Salma, kanggo Mama Salma Singarang Taiwan. Papa Tino, Mama Brian, Papa Brian, Papa Tino, Papa Tino, Papa Tino, Papa Brian, Mama Brian, tuan rumah Papa Brian, Mama Brian, Papa Brian, tuan rumah Papa Brian. Kanggo Bapak Netino, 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 kanggo Bapak Netino, Mama Salma Singarang Taiwan, Papa Salma, Mama Salma, Papa Salma, Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma, kanggo Mama Salma, kanggo Papa Brian, Mama Brian, Mama Salma, Mama Ipan, Mama Wisnu, bos kasih sompreng, Papa Salma, Singarang Taiwan. Mama Salma, Papa Salma, Mama Salma, Singarang Taiwan. Papa Salma, Papa Salma, kanggo Papa Salma, Bapak Netino, kanggo Kang Kumis mantan tuan rumah. Mama Brian, tuan rumah Papa Brian, Papa Brian, Papa Brian, Papa Brian, kanggo Papa Brian. Kanggo Papa Bayu sing gede dali. Papa Salma sayang, Terus Mama Salma paling enak. Mama Salma sayang, Mama Salma. Papa Netino, Papa Netino, Mama Salma paling Papa Netino, sayang. Papa Netino, Papa Netino, Papa Netino, Aku naon lubang, kanggo Papa Netino, gelit, siga naman rasa. kanggo Papa Brian, Mama Brian, tuan rumah. Papa Tino sayang, Mama Salma, Singarang Taiwan. Papa Salma, Singarang Taiwan. Papa Salma, Papa Salma, Singarang Taiwan. Papa Salma, Papa Salma, Singarang Taiwan. Papa Brian sayang, Papa Brian, Papa Brian, Papa Brian paling eman. Mama Salma paling boral, Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma. Karena aku beti Kanggo Papa Brian, Mama Brian, tuan rumah. Papa Tino sayang, Papa Tino. Ulah bangga, Papa Salma, paling Singarang Taiwan. Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma, Singarang Taiwan. Mama Salma, kanggo Mama Brian, Papa Brian, tuan rumah.
Bapak Netino, Bapak Nona Alu, Papa Neprian tuan rumah, di tempo diharap kanggo Papa Bayu sing diredali, ngahan gegep pisan kelakuan si kasetu. Bapak Netino, kanggo Bapak Netino, Bapak Netino, Bapak Netino, Bapak Netino, Papa Brian. Namanya salah. Bisa gonta ganti kemudian pohon dikaji. Mamanya Salma, mamanya Salma sayang. Mama Salma, mama Kanggo Papa Neprian, Mama Neprian. Mamanya Salma singa paling eman. Mamanya Salma ulah bangga bisa gonta ganti dalu kemudian pohon dikaji. Mamanya Salma, Papa Tino. Suwun Mamane Salma, Papane Salma senen Taiwan. Suwun Papane Pino Tino. Dadi mangkonon keputusannya Mas Ayu, Kayang konon Kang Mas, di Mas Ayu. gula dalam. Aja mikirakan Kang Mas ya. Kang Mas siap bakal nanggung segalane, bakal nerima apa anane. Ari wong dijodohaken ku Kang Mas. Pusupawati ana nerima, ana beli. Ngobrolnya dodok peken Mas Ayu. Lagi nyewot. Oh, utekku. Mina Kang Mas. Aja marah-marah Kang Mas. Paingan si paingan kiyen kini karunge. Kiyen gentoe. Gentok. Bajingan siraku ya. Anu sapa Kang Mas? Paingan si bakal bengi kerata kerutuk. Waya tekintip capak kita. Oh bagaimana? Anak banyak. Ngak. Wong bapat. Sapa kitaku. Aja ning kono. Mampu. Menengak, senoke menengak lagi nyewot wong blesakku. Endi sih? Lah, ulah apa sih aku? Jarane Nah. wong blesa. Senang lagi disewoti. Ora Ji. Oh bukan tukang lampu lagi disewoti. Nyewoti soten sira oon. Oh isun. Lah isun ye. Apa isunmu? Oh nyewoti rehang. Serok rehang nyewotan rehang bro. Isun goblok. Oh ya, nyewoti kita. Aku ngomong sebener oon. Nih Mas Cok Ayu. di angin bocor sekolah. Ari kun sapane nih Mas Ayu. Klambinya bagus. Tinggebior. Ya bagus kita ngomong Pejabat sugi. kono Kang Mas. Hah? Pejabat Oh pejabat. Senopati sing ana ning Kraton Kediri. Oh senopati. Iya, Berarti tangan kanannya ramamu ya. bener Kang Mas. Berarti tangan kirinya keplek kayaknya. Cok. Kaplak. Bener kok. Tangan. Dicoki. Sing keplak barai nira. Aduh, bocah orang mawas diri temen siraku. Apa sih beli dua TV ning rumahku? Mboten. Orang elok maca koran. Mboten. Apa botennya? Tua-tuan dalang yang gak Iya. sampean. Orang ngerti. Beli. Boten ku jabul sing tengah bolong. Oh, pengen jaburan. Raya RG sira mak ini. Padogan baik. Goblok bener tua-tua ga. Boten je. Boten ku beli. Oh. Jadi beli ulok maca koran. Beli. Nggih. Orang ondel TV. Paingan beli beruning kabar sih Rama. Beli beruning berita. Siapa kini? Pusbawati. Apane Gusti Prabu ning Kediri? Putrine. Kenapa lu lancang? Lancang. Kenapa sira lancang?
Lancange. Palingan tekulati ning kamar laka, ning petamanan laka, ning dapur-dapur bating, ning sor-sor pendaringan langka. Ora uruk digawani ngraini ya. Loh, mboten Gusti. Maning boten. Maksudnya kula kan sopan lawan sampeyan. Ari iki si buktine ning kene ku. Lamun sampean pen uning ceritane, Pusawati nemoni kula niki ngupai kabar yen Pusawati dialamaning arepan kawin. Mene. Aja parak-parak mambu apek. Iya. Mambu apek bae. Saya Ngacaha coba. Sira kudu aran bisi. duwe Sapa? kasan. Iya. Kita kutakon sapa sun. Kasan, arane kita ki kasan. Mung sekasan-kasane. Kasan bin Kasin. Tingali. Ngatonaken temen rai kampung. Rai Udit. Wong melarat. Idi aranku sing bagus coba. Kapa sing aran bagus? Aran kotak. Oh sampai arane bagus. Aran kotak kita mah. Saparane Apa? barongan. Buta gawe cerita dewek sira Pak Guru. Saparane Senopati Patrajaya, wong kang sugih, sekolah dhuwur. oh dari sampean niki arane Dadi Jaya. Pukul cungure sira Iku jeneng ning ngarep. Patrajaya, oon, Patrajaya. Patrajaya Soten jare wong kene. Bakat jare wong wetan Patrojoyo. Mbuh kita mah Patrajaya, arep wetan garep aja kemuyu sampean aku meneng. Dharmajaya. Dadi sampean arane Patrajaya. Tadi mengkene Kasmin. Ai Kasmin. Siapa kana? Kasan. Kasan. Heeh. Sini ku apa beli weru ta? Nino kayu Puspasari. Weru. Weru? Iya. Weru ya apa? Ayu. Lah. Aduh, aresan temen ya. Kita kesetruk tak beli ngadepi wong kene ya. Ya bener ningan. Maksudnya Ayo amin. maksudnya pribe? Ya mengkel ngadepi sirakku. Mengkelek No kayu Puspasari ku. Puspawati. Sari maning sari. Gawe lakon dewek bae. berarti sampean rombong dewek ya. Iya, Siapa? Puspa Wate. Iya. Garpan duwe laki. Weru. Arep kawin kan? Arep kawin. Wis dilamar kan? Iya. Ya elos gulane ga. Kenapa sirane ganggu? Menengah. Enggak. Ngomong. Kita ki orang garpan ganggu. beli urusan kita. Bokat sampean Patrat. Patrajaya. Iki salah paham dumateng kula. Salah paham ini bangki. Bokat sampean pen uning, kula ketemu kelawan Pusawati cuma sekedar ngobrol, tujuannya kula ngerestri los kawinan mangga. Kenapa sirane digawa-gawa mene? Ya kan wong kanda, masa wong kanda doa-doan? Anak genai. Ning dikenai. Apa kata dunia? Seorang putri cantik, seorang anaknya sultan, kenapa sirane digawa mene-mene? Tapi kula akan isin mancing keraton nganggo sarung. Baka isin aja nemoni. Siraku coba ngacaha. Materai pas-pasan model kayang kenen. Mangkane sira garep ndemeni no kayu Puspawati. Sing garepan duwe laki. Jadi kula boten kengi. Demeni seorang putri keraton. Bahasa aja mau kon enggak boten kenging kubli ngerti kita mah. Maksudnya sun ke oroli demeni anak keraton. Ya oli. Ora boleh. Tapi sun kan manusia biasa. Putri Puswati ya manusia biasa. Perasaan, hati pada. Termasuk hatinya sampean gak mungkin pada. Wiskin mah aja kakek ngomong. Baka sira beli pengen lara awake. Baka sira ora kepengen di penjara. Sira wis gage balik ke mana nih? Goblok kira. Ya Apaan wis. kemuyu? Kula permisi. Dimas Ayu, Kula kan tinggal karya. sing hati-hati Kula sama. arep balik ya. Jaga ya. Awas dijaga Dimas Ayu Pusawati. Jangan aku. Apane?
Yang konisor dibagi. Payu Ya. dok tos batuk ke. Muris. Wis kegian. Iki Meni ya, patrok. Temen gar perpet gar beli. Jaya Patra. Aja mentang-mentang dari Senopati sampeanku. Madrega kidelan. Sandangan bagus kuliah siapa sampeanku? Air duduk oleh Kanjeng Rama. lah. Iin kewalik. Walik. Pus, Nun. apa kesiraku ora sadar? Iwen sih. Jaluk klambi ijo tek pae. Jaluk putih-putih ning gelung tek pae. Iya. Siraku belum ngerti apa. Hai priwen sih. Aduh, bakal garap lu demenanku. Lu asing kayak Patra Jaya. Wonge ganteng, wonge garang, wonge kasep. Kenapa lu urusin kayak tembelak? Bagenakan wong ora duwe wong melarat keciprek gawong Puspawati aku demen. Garap golek wong lanang sing modalnya kayak sampean. Raine sampean lebih kayak buaya wayang wong sejer. Bagus Don. Kurang mawas diri ngomongi wong kayak Balik ke mendi sira Don. Balik ke mendi. Oh, kadang doang ya sudah. Paman ki terus terang ngerasa cinta lan rasa demen ning siraku. Kenapa sih dan demen karo wong sejen? Bokatan garapan kawin aja karo wong sejen, karo paman baik. Oh, dadi pamane ngupai klambi bagus, ngupai mahkota sing intan berlian, ngupai sendal bagus, sing sebenarnya sampean aku demening Puspawati. Lah, belum ngerti ya. Jadi sampean demen. Demening Puspawati. Iya. Daripada Puspawati demenan karo sampean masih mending tak tinggal kari bae. Ih, prewen-prewenan kuno. Kilu nggak. Kabaran temen nasib ninggangnya ya. Iya lu nggak. Nok, ente nana gak aja ditinggal dewe kan di sana.